Free. Kilo Kipli belum. Panase kaya ngene. Ngaret belum sido oleh kaya bonjo tenan iki panase. Wah. Kipli ae ra ndek kesel kaya. Dengaran segep men iki, nge macul iki. Pli. Pli. Oh, can ra ndek kuping ta kok Kipli. Bualang sandal wae. Kowe to lho. Ganggu wong macul wae. Piye? Nah, laran kene sik Pli. Ora engkul wae. Gogok-gogok kene. Wah, panasen to Pli kowe. Air-air iki rada sregep kowe Pli. Yo jelas. Kipli Trilili oleh proyekan saka Bos Kentung. Sopo ngerti sesuk oleh dadi Menteri Pertanian. Wah, gayamu Pli, ngewangi aku ora tau cetok. Nek ngewangi kowe cetha ming gotong royong terus kok lho. Nek Bos Kentung mesti cair dan aden iki. Jare kanca Pli. Sang kopi ra lho. Lah ya ora kok, wah aku nceluk kowe rekane tak kon mudhuhke degane. Wah, awak glah kono kae degana. Kon au tiba piye rengko-rengko menah awakku. Pli, jare aku ndek cita-cita Pli. Ning wedhus iki arep tak tambahi to. Arep tak golek apa? Golek 50 meneh. Tak gawe panggungan kabeh to Pli. Ngono karepku. Njut mburi omah kae tak degu kandang tak nggo ngingu sapi. Kaya mah apik ya ngingu sapi kan. Ngono Pli. Nek menurutmu piye Pli? Pendapatmu Pli? Pli. Oh malah bitong Pli. Jak omongan malah turu. Kene le ngopros nanti mumpluk lah. Wis tonjo to. Wah tinggal golek suket terus eling arepno weh. Ladies and gentlemen, kita sambut penantang kita dari sudut hijau, Kipli Trilili. Dari sudut kuning kita tampilkan juara pertahanan kita, Bos Kentung. Ojo lali menang lho Pak nih.
Iya, Budi. Jadi menang. Aman, Budi, aman. Waduh, lu lawannya bingongan lu. Asal wedi Bli, bae men gede awake tok. Kowe wae kok lu. Ora kowe wae to sing semangat kae sikilane ra kuat ya. Men gede awake tok ya. Kok sing tenang ra wedi, yo. Kowe Pak, olahannya kecil. Apa? Kayak bakalan kalah kalau aku kayak fokus tenang wae. Sip. Menangnya ya Fani ya. Oke, Buni. lu. Waktu senang, kok waktu tengi. Ora udah le. Oh, gantemin terus Bli, mulai ngablu suwe-suwe. Suwe-suwe lemes Bli. Yo, semangat. Sri. Tangi Bli. Tangi. Boleh. Bawa Bli. Piye to lu? Wah, bar. Mami mak sikat kok aku. Ya, aku yang ngelokan kayak aran kowe Bli. Si Pak nih, gini mek kecil semono yang geledak. Ya, ini ngombe sih ke. Kok angin Pak nih? Ya. Semoga. Tenang Buni, tak menang nih kingko. Yes. Just. Bli, orang ini caranya sok kalah iki. Kekuatanmu tak Bli. Kowe Bli. Aduh. Gue sih. Iya yo. Kekuatanmu sok tak nek suwe-suwe. Wah, beneran ya. Mau kesik jamu Jamu. Yo, jamu deh yuk. Nggih, Mas, mriki. Ono apa wae yuk jamu deh. Wah, pepak Mas iki ana beras kencur, kunir asem, galyang singset, uyup-uyup, jamu Wah, kuat. cocok iki. Anu sing jamune kuat wae yuk. Ning jamu kuat pinten? Sak gelas wae. Wah yuk, rasa digawe ning kene yuk kesuwen. Ndi? Mlebu wae yuk. Tak Walah. bawake. Ya. Gawe den jamu kuat. Yo. Sak gelas wae. Ya. Yo, Bli, ngombe jamu kuat sing Bli. Wah yuk, malah gelem wae. Kowe sing ngombe yuk. Oh iya. Ben semangat. Tak mbek iki nih. Mas, jamune tumbes sik, Mas. Mas.
Mbak cantik kok, pinter ya dulu. Domesek jamune. Kok ben rasa. Lagi rasa ya Mas ya. Wah, ini kok ngombe jamu kan Bu nih? Bu ya ini. Pengen jamune kowe maneh. Enak cara ya Bu nih. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh. Ôi, trời ơi, Thiều. Ấy sao thế con đi? Áo cũng ra áo gì? Nó áo số à? Trời đang nào rồi? Vô. Trời muốn đen ra vô đi. Đi. Đi chờ con này. Ya Mas ya. Anyo, ngombe nyo tuman, depan ngombe mau tuman, jadi sana, buat cuci sana, buat cuci. War turu war begawe pli. Nek turu ning omah kono. War bali aku. Oh, tebul mukanya mengimpi loh. Lo, tani lo.